Aku kang
Ha. Cek lau. Yuk testing. Anak ketes mbok mlending. Ya Mas, tambah ya sing satu dionekno, sing siji diunjukno. Yo. Cek. Ya. Oke, alhamdulillah matur sembah nuwun Nyidam Sari minangkani salam pambuka saking Asmara Sri Budaya. Katuran wilujeng dalu selamat malam warga masyarakat Kali Tengah ya Pak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam katu ya wis gak apa-apa. Alhamdulillah Wok sahuman penonton. Wah, piyaine para bapak-bapak, ibu-ibu entuk sedo tilem iki njak cah. Sedo bubuk menawane. Penontonnya seragam. Kaya iku panjake. Wah, sing ngarep dhewe seragame ijo-ijo. Sing kene ya ijo-ijo. Walah padha karo panjake. Seragame ireng kabeh. Oke, sing minangkan malih sesarengan sandiwara ketoprak Asmara Sri Budaya, pimpinanipun Mbah Nyomo ketoprake dhewe ditanggap dhewe. Sing duwe gawe ya anake dhewe. Walah ngene iki ning ya apa-apa ya Pok blot-blote nglumpukno batur-bature kanca-kancane dalam rangka khitanan iki pokoke nderek lelekan sedinten sedalu natas dongane terkhusus kagem adik sing dikitan muga-muga ndang mari. Nah, juga sing gadah damel muga-muga sakbubare nekake dulur-dulur saking Asmara Sri Budaya diparingi rezeki ingkang kathah ingkang barokah nggih Pak Bu nggih. Amin, pokoknya dongane sing sae-sae. Yuk kerja bareng bersama Wijaya video syuting. Sound sistemnya apa Kimang? Ria audio. Mas Anggane apa Kimang? Letenya apa Mas Angga? Alniba. Oke. Video lighting lah. Ibon-bonan iki Mang mangkate sewengi. Ya Mas Sumangga ngaturi Pak Sugoto terkhusus kagem tamu ndahipun Bapak Nyomo sekeluarga juga Mas Agus. Yuk dikasih nuansa campur sari kreasi sing ndek awan Rosido. Saiki tak jajali. Aku ndek awan apa jajali wedi sing urung tau dijajal. Yo, penang Yuli. Ya Mas Ulin. Ya. Ulin ya. Yo nyampur sari ya bareng bersama Asmara Sri Budaya. Yo nek iki yo tenan. Yo.
kasih matur sembah nuwun satu tembang nuansa campur sari kreasi terkhusus konjok tamu undangan sedaya mawon sampun katuran. Yuk menawi badhe ngersakaken lagu tawi tembang silakan bapak-bapak, ibu-ibu, kang mas, mbak-mbaknya yang cantik-cantik malah. Yuk monggo nek badhe request utawi ngersake lagu Mbak Nyomo. Iki mau ndak midar-midar saiki kok ora ana ketok ndak nondino. Turu. Umpama, oke, siap di kiri panggung ada permintaan, ada request. Mbak Nyomo turu. Pakai nek kon ngono kujian. Yes, teter. Yuk digayang kembali bareng bersama Asmara Sri Budaya. Tak tampilna artis yang pertama kali yuk, Santika. Kurang dawa Mas, kurang dawa. Nek wayah yamene ta kok penak sing dawa-dawa. Iya aja nak Mbak. Lah ngerti ta? Gede dawa ya. Apa iku? Mike. Gede dawa ya. Iya sayang diaturi request mungkin terus atensi tersendiri juga bisa. Juga dicap selamat malam buat Bapak Kapolsek beserta halo Bapak. Sugeng Mungkin Galuh. lagu ya Mbak ya. Monggo nek badhe ngersakaken lagu lho Pak. Nyanyi dhewe ya lah ya Mbak. Tapi ya biru-biru. Bocah ora sing kok ngono. Ya, langsung diaturi request wae Mbak. Oke, satu ada Upomo. Yo. Sido pura Mas Ulin. Nego yang bareng Asmara Sri Budaya yuk. Iki lho bocah. Ndi. Yo. Umpama aku rawat di dosa loro tak wales loro koyo batu sing tak tumpa nanging aku ora mentolo. Asik yo. Umpama aku ra duwe rasa, aku lilo kowe ngandeng wong liya. Nanging atiku wis kadung tresno, kowe milih tresno liya. Lagu bagi samu lagi. Lagu Mbak. Oh, lagu. Wayo. Apa ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling mbak yo kowe eling
Ora apa-apa. Satu atensi masuk terus spesial buat masku yang ada di kiri panggung sampun katuran wonten lagunya Upomo tembangnya sudah tambah apa neh? Tambal ban. Wih. Pokoknya jian. Pokoknya tambah ya tak turuti, tak aturi. Mungkin yang ada di depan panggung mbak-mbakku yang cantik. Nek badhe ngersake lagu ayo lho. Ayo Mbak, aja ceblek-ceblekan, Mbak. Wah, sing kene nyeblek kene, sing kene nyeblek kono. Ayo ndang saset. Wah, sing kono, ayo. Mangan sik. Oke. Ayang-ayang singkong keju, terus tambal ban. Wes permintaannya tambah bro apa? Peleng apa? Tambal buta. Tambal ban tambal buta. Oke ya kembali digoyang masih bersama Asmara Sri Budaya. Iki penyanyine Rong Jinah.
Yo, Sam Tembang bareng bersama Diajeng Wanda. Yo. Jauh dari kota Etan. Oh, iki manggone ning kono. Ya sumber iya ya. Dirimu sing Etan. Ya, ndak. Kowe permintaan banyak sekali. Diaturi apa yuk? Diaturi ayang-ayang. Oke, satu tembang terbingkis manis buat para pramuladi. Ayang, yo, sumangga. Tresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba Asmara Sri Budaya. Senadyan donga ra bisa nampa bakal tak juga yen durung kapisan mrengkang kuwasa
Tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku liramu isih nyawiji. Tresno iki abadi ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lapu tresno datang ngendhat saking coba. Asmara kuwatno ati kawula anggon kula lapu tresno datang ngendhat saking coba. Tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Oke. Permintaan spesial yang punya ayang-ayang sampun katuran. Ini request dari Pramuladi juga. Sunane apa mau iki, Wok? Singkong keju. Oke. Yuk, sing kene mau sebelah kene sunane juga ada pepeling, terus juga ada tambal ban. Sing arep gak njaluk iki? Apa? Ninggal katresnan. Oke. Iki adik-adik gak nyuwun iki? Gak sangun entek. Ya, mamane atensi kembali. Permintaan setunggal pokok setunggal dipunaturi. Satu tembang kembali diputar bareng bersama dia jeng Naila. Ya. Bareng Asmara Asli Budaya. Yo! Tuh, tukang syuting lo leng guyu nganti dimpet. Iya, apa iki permintaannya, Mbak? Diambung metu duwike permata hati. Ya Naila, iki permintaan semakin banyak. Suwunane ada singkong keju, juga ada permata hati. Sebelah kono suwunane ada ninggal katresnan, pepeling juga ada. Ya, ini dikasih ninggal katresnan, Mas. Spesial buat ibunya yang cantik. Oke, sing depan panggung dulu. Iki Pramuladine dibanding saya. Ya, spesial masa campur sari kreasi kembali diputar. Ada apa, Mang? Ninggal katresnan. Wayo!
satu permintaan spesial buat yang ada di depan panggung. Terkhusus kagem ibu sampun katuran. Ini permintaan juga masih ada singkong keju. Terus permata hati. Tamani bit. Tamani gue keroan, gak popo. Yo, gue keroan. Hei, singkong dan keju njaluke ojing. Yo, jualu amu lo nerek. Yo, langsung diaturi memenuhi permintaan. Atensi yang masuk dari kiri panggung, sunane singkong keju. Yuk, ada barang bersama. Rina. Yura. Yo. Kau bilang cinta padaku, aku bilang pikir dulu. Selera kita berbeda. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali. Kau bilang demi gengsi semua serba luar negeri. Manakah mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura. Aku suka singkong, kau suka disco. Aku suka jaipong, kau suka disco. Aku hanyalah seorang gadis yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak singkong. Apa mah? Aku lali kok mah. Apa? Lali mah. Sing lali apa? Parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali. Kau bilang demi gengsi semua serba luar negeri. Manakah mungkin mengikuti cara
terima kasih. Terpenuhi sudah permintaan-permintaan yang masuk. Ah, dalem. Capeng Gunung. Oke. Niki saking tuan rumah. Mbak sinten? Mbak Ning. Ah, iya. Sunane sing nyanyi Mbak Fitri. Capeng Gunung Jenggleng sing nyanyi Mbak Fitri. Nggih, Mbak. Leres? Ya leres. Iya. Yo. Saya permintaan. Permintaan tadi ada permata hati. Terus iki juga lintang asmara. Terus iki kawin kontrak. Sing terakhir Capeng Gunung. Setunggal pokok setunggal dipun aturi. Apa neh? Cinta dan air mata. Yo nek kober yo nek tutup. Yo diputar kembali permintaan. Ada atensi yang masuk. Bareng bersama Rima. Ada lintang asmara permintaan. Yo. Nah, antri. Caiku senengane ngodotan. Ha. Yo, bentar iki. Yo. Adota terus. Rima ya, sini. Ya, beta corona iku corona. Ayo Mas. Siang pantoro ratri mung eling manis sing ati setyaku bisa aduweni marang sang Yasulas Rasa kangen halim putih lintang bulan dadi saksi oh bayane takkan balencari janji sebaya mukti sebaya pati Asmara seribu dolar. Ayo Mas Danu. Wong kayu tresnamu dinaryo tombo susah jroning batinmu. Wong bagus antep no
Indah